Iji Hondawa sasikra metal undang wadya bala mangku rumahap kang para wadya kang rantu dawuhira tan ana kang samya kantun hamung nenggo bendi bidal
ngaturaken wilujeng dalu sagunging pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Sih rahmat tentrem rahayu awit paring dalem Gusti ingkang Maha Agung. Satemah babar daya pangaribawa. Ingkang rumentah tumedhak saestu mantuk kajiwa kasalima. Wonten jiwangga panjenengan sadaya dalasan kula Raden sagung keluarga. Nuwun kula nuwun panjenengan para sesepuh, para pinisepuh dalah para adi sepuh. Ingkang satuhu sampun ing pamawas miyah lega ing pitutur. Para priyagung pangemban pangembating praja, para satriyaning nagari. Manggalaning desa mliginipun wonten ing wewengkon laladan dusun Adirasa, Desa Wonokerso. Linangkung panjenengan Bapak Pangarsa dusun, Bapak Pangarsa RW, Bapak Pangarsa RT. Minangka songsong agung tumrenen para kala dase ingkang satuhu berbudi pawecana. Ingkang menika sagunging pakurmatan sedaya panitia penyelenggara.
Datang kesupen sedaya warga masyarakat wonten ing laladan dusun Ngadirasa ingkang satuhu bagya mulya. Para pandemen sutresna budaya, para pametri budaya ingkang satuhu lebda ing budaya. Kanthi linebaran pepayung budi rahayu miwah ngaturaken sewu agenging pangaksana. Pinarana kula sak kanca saking paguyuban Reyok Budi Utama. Ingkang mijil saking laladan dusun Gondangan Desa Ngabdi Kersa. Sowan ngabiyantur wonten ngarsa panjenengan sadaya nuhuni dawuh timbalan saking panitia penyelenggara. Kapri atur langen suku budaya Beksan Reyok. Apabila ingkang kula samangke atur sedaya kathah kelepatan saha kekiranipun pamantu-mantu kula sak kanca nyunung dereng sih samudra pangaksana. Katur sagung para bapak para ibu para tamu miyarsa kakung miwah putri ngaturaken wilujeng dalu wilujeng hamirsani babaring beksan wonten ing rikal dalu griji saking kula sak kanca Budi Utama kanthi lampahan Rara Jonggrang Bandung Bondowoso sigra kapiyarsa.
ana ing Raden Prabu tapi dening Sang Prabu kucing sanaliku oleh lalaton Raden Prabu Sang Bandung Bandawasa Pabisan Prabu Boko Wakinaryo hatanding yudha hagecak perang rebut wewengkon Prambanan Boko Duwe Boko tanding yudha marang ingsun ya Sang Bandung Bandawasa ingsun lanange jagat kowe para prajurit undang ratu kaya tanding yudha marang panggap ing sasmita para prajurit kaya ento ana ing Kraton Prambanan Ketaman Bebaya maju ayo maju tanding yudha marang Sedya Bandung Bandawasa aja mung sira ratumu maju sakmono kadekayan Boko tanding ana ingsun metu kowe Boko Sang Prabu Boko padha setya bekti setya tuhu ngalang-alangi marang jumangkaing Sang Bandung Bandawasa Bumi horeg bumi gunjing sanaliku kena daya pangaribawaning kasektene Sang Bandung Bandawasa ayo mat ho yo yo putar kacir nalika samangka para wadya bala para prajurit Prabu Boko ayo maju tanding yudha aja siji bos maju bareng tanding ana marang ingsun hop yo ayo tariko samono lan lalatan kraton Prambanan tebet petang lali mengat bumi horeg bumi gunjing sanaliku Bandung Bandawasa kabondo marang prajurit ingkang Prabu Boko pantun jatuh dasar satriya bagus gagah piteksa ya aku lanang jagat Bandung Bandawasa lan kena kinira yen to Sang Prabu Boko tekaning lena mati ana
ngastane Bandung Bondowoso kabeh prawara prajurit kocar kacir kalang kabut ing kono Bandung Bondowoso mlebu ana ing salah sajining kraton ana sajroning kraton salah sajining kaputren kang manjing ya sang Yahayu Rara Jombang. Kinarya amboyong sang Yahayu Rara Jombang minangka wanita boyongan. Ana wanita ayu sulistya ing warna. Jombang, Jombang. Waspadakna Jombang. Yen to Ratu Prabu Baka wis tekaning pati. Mati ana tanganku Jombang. Mula ing dina iki kowe dadi wanita boyongan Jombang. Manut tak boyong Jombang. Joko Bandung keparat kowe Joko Bandung. Kowe wis marjaya mateni kakangku Bandung Bondowoso. Takoni Jombang. Pancen aku sing mateni Kang Masku Prabu Baka.
Mula saiki kowe manut marang ingsun. Hop. Ah. Yo. Wong ayu. Aku meneng nek wong sing kaya manut to jonggrang. Yen kowe ora manut bakal tak rudha paripaksa jonggrang. Hop. Ing kono loro jonggrang. Mboten purun dados garwa boyonganipun Bandung Gondowasa. Loro jonggrang sampe katresnane Bandung Gondowasa. Saya ganggu Bandung Gondowasa murka. Paring rudha paripeksa marang Sang Byahayu Rara Jonggrang. Manuta jonggrang. Tak kepenake uripku manuta marang dadeke garwaku jonggrang. Ora Bandung. Aku ora bakal menet marang kowe. Waspadakno jonggrang. Prajurit wis kabeh kalah perang. Raka Prabu wis tekaning pati ning kowe ijeh akeh. Mat, ayo manut tak boyong jonggrang. Ora Bandung. Aku gelem duwe dadi garwamu ning aku duweni bebono. Bebono apa jonggrang kang tok jaluk? Aku duweni bebono. Yen to kowe gak iso gaweke candhi sewu ing wektu sewengi. Aku gelem dadi garwamu Bandung Bono. Kowe sumpah, kowe duwe bebono. Mung jaluk candhi sewu sewengi kudu dadi. Tak sembadani jonggrang. Apa sing ora bakal lakon marang Bandung Bandowasa? Ya iki sak lananging jamu. Ana wanita kaya ngene. Saya gedhe anggon tresna marang kowe jonggrang. Entenono jonggrang bakal tak sebadani apa kang dadi bebanamu. Ing kono Bandung Gondowasa bakal nyembadani apa kang dadi bebanane jonggrang. Ayo anggawe candhi sewu ing wekti sewengi kudu dadi. Wah!
durung nganti tekan tengah wengi candi wis moh dadi wis ana candi kang acacah 999 sang Medhahayu Rara Jonggrang ketar ketirati nur kepilih to arep nurungake sang Bandung Bondowoso anggene angger to candi para jin para setan para murid kumpul dadi siji angger to candi manut apa kang dadi prentahe Bandung Bondowoso ing kono bumi moses bumi horeg bumi pedhut lelimen candi wis meh dadi Rara Jonggrang ngutus para daniyang anutuk lesung kepiye to jago klurung ben kaya dene fajar wis meh teko candi wis dadi candi sewu kurang siji jago klurung muni pratandha kocar kacet para prajurit Bandung Bondowoso boloku para jin setan kang tak sambat gawe candi candi sewu wis dadi apa kang dadi bebanane Rara Jonggrang senajan to wis teko wayah esuk jago wis padha klur nanging candi wis tinata candi wis dadi Jonggrang kowe wis buka anggonku semedi kowe kendurke anggonku semedi Jonggrang waspadakno Jonggrang apa kang dadi bebananmu kang awujud candi sewu wis tak sembatan mula manut marang ingsun sira tak boyong Jonggrang Kose Bandung Bondowoso aja kirang gemoyo aja keragan iki wis tekan titi-wancine esuk jago wis padha gluruk srengenge wis mlethek ananging aku ora percaya yen kowe wis nyipta candi cacah sewu kowe jeh ora percaya marang aku Jonggrang yen ngono hitungan siji bawa siji bakal tak hitung siji bawa siji Jonggrang loro telu 10 20 30 40 50 80 90 90 kowe gagal Jonggrang kowe ora iso nyebadani apa kang dadi beban aku lho piye aku ora iso nyebadani kang dadi bebanmu candi wis dadi sewu Gunung Bandung Bondowoso yen candi sing mbok gawe iki jek kurang siji kowe cacahe gek 999 keparat kowe Jonggrang kowe licik Jonggrang iki isih ana ing tengahé wengi ananging kowe ngutus para dayang supaya nabuh lesuk supaya ne jago ben padha gluruk ora bantu iki wis tekan wayahe esuk ora iso kowe licik dasar wanita keparat
licik kowe jomblang. Aku tetep ora iso dadi karo boyonganmu Bandung Bondowoso. Mergo kowe ora iso nyebadani. Ing kono Bandung Bondowoso murka marang Rara Jomblang. Kasabda Sang Dhahayu Rara Jomblang dadya genepe Candhi Sewu. Jomblang yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu. Kowe kang dadi genepe Candhi Sewu Jomblang. Sanalika Jomblang dadi reca. Oi! Jomblang! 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 Oi, Tresno budaya para pamirsa kakung miwahut mekaten menggah peparing beksan saking kula sak kanca paguyuban Reyok Budi utama kanthi lamahan Rara Jomblang Bandung Bondowoso. Mbok bilih angen kula sak kanca mundi dawuh saking warga ageng Ngadirasa. Kirang dadosaken Sukarna ing penggalih kiranging Trapsila punapa dene Subasita. Mawantu-wantu kula sak kanca saking Budi utama nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Ing wasana ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan ing sanes wedal. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.